Iki kathah kanca-kanca alumni sing do nangkletken iki kondisi sakniki pripun to kok ana gegeran Wali Songo, gegeran. Kula nggih jawab awak dhewe keluarga Tegal Rejo ora usah melu-melu. Gegeran-gegeran sing pancen dudu bidang kula sampeyan, nggih mboten? Sampeyan lak ora ahli nasab to. Kok arep melu gegerke nasab barang. Nek awak dhewe niku sing diderek kan akhlak karo ilmu, nggih mboten? Kapan ana priyantun akhlake sae, ilmu amale jelas, kiambak kedah takzim siapapun itu. Mbuh kuwi wong Jawa, mbuh kuwi wong Arab, mbuh kuwi wong Londo, nek akhlake ilmune apik, awak dhewe kudu takzim, kudu hormat. Nggih mboten? Lah niku kita tidak memperdulikan apa meneh kok wong Arab duriah. Ayo tambah, kapan ono akhlak, ono ilmu nih, kuncinya tang mriku niku. Tapi meskipun serbane klangsrah-klangsrah, jubahe klangsrah-klangsrah, ning nek ora ono akhlake, ora ono ilmune, nggih nyuwun sewu, piyambak minggir mawon ora usah melu. Kuncine nanggon niku, Pak. Nanggon akhlak, nanggon ilmu. Jadi kita tidak usah ikut berdebat. Nganti ana sing nyikluk nyekel HP nang grup WA nganti tekan subuh ngrembug ngono. Ya Allah. Nggih. Kiambak nggadahi lahan perjuangan kiambak. Pun lahan perjuangane awak dhewe kita jaga, kita tata sareng-sareng. Torekoh kula sampeyan taklim wa ta'allum. Torekoh Mbah Hudori niku torekoh ngaji.